bumi yang mugia para masyarakat wonten ing kawasan Kebon Waris dipun paringi kaliyan dening Gusti kang toba ing Demak Biya Jagat diwenehi dipun tebiaken saking dening balak lan blayu dipun cedhakaken rejekine mugia saged tumindak kaluga tindak wonten ing Mekah kelawan dening Madinah ing sesarengan lumampahing ing adicara sedekah bumi kula aturi jumeneng kagem dening Bapak Luwe Bapak Haji Dedi Purwanto ST saha dening Bapak Ki Dalang Brego Ardianto saking Laladan Balong Panggang Gresik penyerahan gunungan-gunungan minangka alam kang bebrayan pratandha urip ana ing alam donya padha sarangan kumpul bareng-bareng aluga bumine dipun slameti wonten alaman setunggal punapa tema dipun serahake kanthi carita wahyu katantreman dalu menika dipun pasrahaken inah hadiliat muga-muga masyarakat wonten ing kawasan nggih menika Kebon Waris dipun paringi rejeki ingkang kathah rejeki ingkang barokah dipun pasrahaken kagem Bapak Lurae kaliyan dening inggih menika Bapak Ki Brego Ardianto. Bapak Kepala Desa yang telah menyampaikan kepada Bapak Ibu Ardianto mudah-mudahan dengan amanah bisa dengan cerita wahyu dan teman